Nuwun sewu kok paman Bu. Sadar penonton kami. Menawi ari panenggan samangke Kakang Pati Cindhit dan mriku badhe ngawontenaken sayembara. Sapa ngroyok Kanjeng Bathara pun sapangan liru pamanipun. Sampun ugi kula paman Bu. Ingkang saged ngasoraken sadap ngatas ing mriku kedawan. Jagat dewe Bathara ya jagat Kramudita. Kabeh-kabeh sayembara. Yo. Jinebang lolengge Kakang Wanara-raja. Sanggup majuning Ranagana Sagah. Sahabat Bratas. Inggih kula sagah. Menawi kanten nggih Prabu. Sapa kraya Kanjeng Bathara bocah pangon liru pamane bisa boyong Sadapati yen bisa ngasorake Wanara-raja. Lirate kuleting kudu hanyang guncang iki. Nalika sampun enggal Wecana dening paripurna ketukup gegeri pananggilan wonten kukira perenjak ganter-ganter munggih kukungan. Saged beki suca saglewani godhong kali ditaking dewa kang sifat pepaes diyu minggah wonten ing pananggilan agung samanggan. Srinate dalu agaring Cakrawala kowe nolak angelaku parandene bangsa kebekan saking kenging Turanggana kang sumiwi saking kenging Turanggana kang sumiwi warta tanpa jelo warta tanpa amit-amit kalimah pasang tabik kasebete ngilune dene ngilangake kuah manut bawaking tawang-tawang. Nuwun sewu calon mertua kula. Iya. Nuwun sewu Kanjeng Rama calon mertua kula. Menapa Pak Duka menika pangling kali kula? Lho, mangke rumiyin. Nuwun sewu dan menika sinten? Kowe adalah wah, calon mantu niki lho, calon mantu niki. Calon mantu sing gagah dhewe. Wah.
lajeng dikepes saking iringan luwes. Saking mriki pantes menika kula. Nalendra saking negari Botowiyah. Nalendra saking negari Botowiyah calon mantune Kanjeng Rama. Prabu Ling Sangkaradewa. Wah. Napa Kanjeng Rama nika supek kali kula. Ari Respati nggih kepungkur kula menika sampun atur penglamar kelawan Kanjeng Rama. Ari palenggan samangke kula kami wantu minggah wonten ing paninggilan agung negari Tawang gantungan boten namung. Boten namung. Dinten samangke kula menika sampun boten sranta. Kula menika sampun boten sabar. Jalaranipun menapa? Kathah ratu-ratu ingkang atur penglamar kelawan Kanjeng Rama Prabu Ling Sangkaradewa. Cacahipun selangkung negari kalebet kula. Kula mboten sranta. Ari palenggan samangke kula minggah wonten ngarsanipun Kanjeng Rama mboten namung kula dinten samangke kedah dipun tampi penglamar kula. Kedah dipun tampi. Nami mboten dipun tampi penglamar kula. Lakon kula badhe damel Karangabang. Negari Tawang gantungan badhe kula wontenaken badhe mulya sakipun. Ana satriya bagus sapa Nalendra saka negara Botowiyah sapa kang dadi aranmu Nalendra negara Botowiyah Yeksadewa Yeksadewa iki sapa kadang anome Nalendra saka negara Tawang gantungan Raden Sadap Prantas. Raden Sadap Prantas. Ngretenono Prabu Yeksadewa. Dina iki lagi ngrembak bab perkara Mbak Yuku Sadapati kan bakal dadi kembang lambe kan bakal dilamar dening Ratu Nantu selama negara klebu kowe. Dina iki ngertenono negara Tawang gantungan ki nganake sayembara perang saka kraya Kanjeng Bathok bocah pangelir upamane kan bisa ngasorake jago-jago oleh negara Tawang gantungan kelakon bisa mboyong kadangku sadap kowe lah jagone sapa kang dadi jago wonten negara Tawang rampungane dening aku jagone ana telu aku dhewe Raden Sadap Prantas lawan Koko Prabu Wanaraja lawan Kakang Pati Cinggedan kowe lah dadi kaya ngono nganake sayembara sapa bisa ngasorake jago rampung pisan gawe kendene ning alun-alun
sini banglono wong gawa timbalan padha kebak kang ati-ati. Dina iki diwiwiti sayembara. Ana tetembungan jodhon-jodhon kodrating alam. Mbok menawa kanthi cara iki bisa nemu jodoh kang sejati, muga-muga kadangku nemu jodoh kang bisa angayemi. Bisa kanggo tepuk paluku, bisa kanggo tepuk pantuladan. Aja padha kaya bocah cilik bubarake kang padha sibuk. Ingsun bakal kondur hangedapton meminta nugrahaning Gusti Kang Katya Jagat. Muga-muga kalis lu beda kalis sae kala. Gemari pakula
gedhange daton tumuju wonten ing sanggara pamujan. Arsa mitono gragane Gusti kang karya jagat murkan sambe kala kali Surbeda negari Tawang Gandungan. Sandatpati saged pikantuk janda. Senegang Murwe Kandha boten nggambarake Sri Narada Prabu Lingsang Waradewa. Ingkang mapan wonten ing sanggar pamujan gambarake wonten pundi to mrika? Gambarake wonten ing alun-alun negari Tawang Gantungan. Nalendra saking negari Batawiyah. Prabu Yeksa Dewa nimbali Taga Wijayamangsa. Suling bepandhen dendang udak bendera kandha warna-warna pindha jaladri asri kamulya wae dhok wis umur Jagataraja manik dilaku. Taga Wijayamantri lan kowe Sarita dawa timbalan Gusti. Dawa timbalan dosen. Ketingalipun kayong ngandhap saking Panangkilan Agung kayong rasane mencara bungah banget. Ketingalipun bahagia. Bahagia. Mugi-mugi saged sejahtera. Arana sada. Gustina derek semangat banget ya Kang Togo. Ngomong. Go. Sarita dapet. Dina iki aku munggah koning Panangkilan Agung negara Tawang Gantungan, Gung. Kowe ngerti yen lagi dadi kembang lambe. Wanudya kang Indah Sulistyani Warni, wanudya kang Indah Sulistyani Warni ora kejaba Sadapati. Sing lagi ngolakon pati tujune ngangkat ya Kang Tuku tujune mangkat dasare kok ngangger sing jenengane pati ki mesti keres oh iya kok ngangger wong sing jenengane burine ana pati iki anu keres wis keres suarane ya merdu biasa suarane dan nangger padan di anak besok jenengane burine kudu anak pati. Lho kuwi. Ning biasane nangger burine jenenge pati sing lanang biasane ya. Angger sing pademan ku sing lanang ya.
Sing lanang ya apa kaya perkasa iki. Wis diamang-amang dingin kan to diomong-omong dingin kok. Kopi. Sawita damel. Dina iki atur penglamar ning ngarsane Prabu Lingsangkaradewa. Akeh ratu-ratu kapadha nglamar lawan Sadapati. Slawe negara. Kabeh padha njaluk ditampa ora kena ditampik. Ning kabeh ora padha wani njaluke ditampa ning ora padha wani. Mulane aku maju muga kene pananggilan agung. Yen nganti ora ditampa aku bakal gawe karang abang kene negara utawa gaturan. Yen nganti ora ditampa. Dina iki tapang gantungan anake sayembara perang. Tawang gantungan ngawontenaken sayembara perang. Sapa kaya Kajang Bathara bocah pangon liru pamane kang bisa ngasorake jayuh telu. Siji sadar penantas loro Panaraja. Kaping telu Dinebang. Yen telu bisa dikasorake lakon sadate boyong dari aku. Dimpus boy dengar ya dasar seru mantap banget nih paling bocornya marang-marang nangis jadi status bangunan geger-gegeri dunia maya MC-nya tetap suara ngomong ngerti-nya yang buta sinanggap ngerti-nya yang bergas lebih temen ujar-ujar priangat ditambahin apa ya kok ditambahin lainnya kayak rong atus bener-bener dinum ora usah minum kopi teh ora usah dinum iki butut lek ora dhewe kamu aku nuwun sewu kepareng matur piye kok niki anggen cara kunda panjenengan niku Ratu Sugi Dunya Banda Bandu Sentana bebasan emas picis kemawon namung panggih krikil wonten ing negara nipun panjenengan. Niki nuwun sewu ngejawi saking nika, gunung tanpa tutugan. Lirat ikut. Gunung tanpa tutugan iki ngaten. Wong wis sugih wis duwe dunya banda bandu sentana. Pancen angger sing jenenge nuruti dunya banda lan sapanunggalane ya padha bae kaya nginum banyu segara. Minum sing saya ngelak, minum sing saya ngelak. Ora ana tutuke. Sami kemawon panjenengan niku ratu Sugi Dunya Banda. Lah panjenengan minggah wonten ing negari Tawang Gantungan atur penglamar kali Prabu Lingsangkaradewa. Ing mangka nuwun sewu, kula mboten ajeng buka wadine panjenengan. Wong panjenengan niku mbok wis debojo lho. Ngercara kula tinimbang kasar-kasar paten-patenan, alungku golek sing kepenak-penak mawon. Sing kira-kirane sentang-senten ora kemenangan ya iki. Mboten usah to sing baru kulit di kulit lho. Sentang manut ora kemenangan.
jalukane ora werna-werna. Umpama jalukane werna-werna wong panjenengan Ratu Sugih. Olo saking gampange. Panjenengan nuwun sewu garwane teng negarane panjenengan kok empun kawandosa. Bojo kok 40 ya Kang Toko. Wong jenenge ratu bojone pira-pira ora masalah. Ratu dalang. Ora masalah. Juragan gamelan ora masalah. Ning aku percaya ngger karo Kajiwarta ta ora wonge lurus. Piyaine bloboh nyah-nyah tracrut ya jan tracrut. Yo mon, wong iki ben disengkuyung karo gamelane super power larase wis kepenak banget. Kepenak kok. Kayak piye ini ya nyengkuyung sekabehane Rita Isya. Modal son barang Moga-moga Pak Haji sing sehat ya Pak Haji. Berkah barokah rezekine. Ini 100. Ngapa-ngapane nggon tuwa kena sing ikhlas apa kepriwe. Kok? Piye kok karepmu? Lah niki cara kula. Mpun seniki padosane mawon. Menawi dipun turuti nggih kaya niku. Duwe siji kepengin loro, ndek loro kepengin telu, ndek telu kepengin papat. Niku pun jamak lumrah. Lah niku kirang napa panjenengan? Ratu pun Ratu Sugih didaya pun didaya bojo be nganti 40. Sampai si kurang marem ya Kang Toko. Oh, nuti hawa nafsu kira nang marem. Cara kula seniki pun ngalahi geliyane mawon. Ratu-ratu sing dereng sami kagungan bojo. Geliyane mawon. Nggih, Gok. Rene, Gok. Aku durung pati genah, Gok. Piye kamu, Gok? Cara kula aluwung nggih liyane mawon. Nggih menawi mboten kali Sadatwati pados liyane mawon. Kok menawi kersa lengger nggih wonten. Badhe pados lengger wonten kanthi milih. Napa sing pinggir dewek, napa sing pinggir kotak, napa sing tengah-tengah. Pun kanthi milih. Niku blongor-blongor kabeh. Ayu kabeh. Pun kanthi milih. Nuwun sewu. Lah mangke menawi panjenengan niku mboten saged menangaken sayembara malah kirang panjenengan. Ing mangka panjenengan ratu kondang kaunang-onang sayembara jagat raya. Mangke panjenengan menawi awonola wis Allah entongake modal bayi. Entong malas entong umak karangan nganti didol. Awake padha lara ora sida dadi bojone wis. Piye kok? Lempu matur piye kok? Lha niki kaya niki mawon pun gentos lintu sanese kemawon lho. Nggak ngomong aja jadi telepon. Tukang lambene ya luput. Dari pegak. Matanya medidit. Timpus. Luto. Mulane ki pengumuman pengijian mulai mangkat kanggo penayagan sing pengen ngentut aja ditahan. Mundak dadi penyakit. Contone nyong, angger apa kentut sing mburi mesti komplek. Mesti disogok kaya gitu. Nyatu.
Serton. Setan arek apa tadi? Kondo kaya mamane, Gong. Kondo kaya mamane, Gong. Aja jomblo kok. Lupa. Nangis. Apa bojoku 40 aku pengen bojoku nek kalbu, Gong. Kalbu. Arep bojoku 100 sapiro kalbu. Kowe iki abdimu gawe manut kalahku. Nurut apa kadhe gaweku? Ceramah kaya kiai. Mulak kaya dalan, dalan mundur. Bisik kok. Kondos bisa nek kaya ngono. Lanyap pucakmu srek cangkemmu. Sarap kula jangan suwe srek bae sisan gawe. Dulur. Kurang ajar. Nyepalake kok gak didaerku. Kula jematur. Sawito aku rapiye ampun buku cangkeme togok. Kondo nyongkom-nyongkom nang karo nyong ora masalah wong pada panjang dek kok. Bisiknya nak mundur. Karo kowe mundur. Mundur. Ngerti mundur apa ora? MUN dhewe. Nyong arep ngomong diam. Sawito matur rapiye. Niki kaya niki mawon cara kula. Wong lanang apa mari panjenengan iku segidunya banda-bandu sentana. Ora masalah. Wong lanang anggere wis sugih, mobile mbek Parjo. Aja ora Parjo kok. Iya. Ana Fortuner barang kok anggere ora bojo maning cara kene ya. Ora jantan. Wong lanang niku kaya niku napa mari panjenengan ratu sugih dunya banda-bandu sentana. Dunyane dewe jagat persata be ditempeli teng panjenengan. Bojo 40 teng mriki be manut kali panjenengan kok panjenengan sugih, rata adil makmur bahagia sejahtera. Ki dunya lan akhirat. Longkok temen sih. Kalbu kebiasaan itu cara kula cocok dukung panjenengan kula senguyu panjenengan. Bojo maning ora masalah. Bojo maning ora masalah. Ora masalah. Sing penting kan kuat. Kok ahoke. Ora masalah. Cara kula ampun guguk. Bangsane kok kerek-kerek kaya niki ampun diguguk. Wong bulan ki ana lagi bojo maning itu kan duwe apa-apa be ora. Wong lanang ki ajine tuh nang duit, lho. Wong lanang ajine nang duit, arep gagak kaya ngapa duwite nyerongos. Ning ora gagal ora. Bagus kaya ngapa wong anu duwite kandel pirang-pirang. Duwite gini. Wong padha mesti manut. Pahyune siki nang duit. Pahyune nang duit. Gagak necis kaya ngapa? Udut berat duwe. Go ngapa? Cara kula plus dukung panjenengan sing nguyung kali panjenengan. Ampun gugu kali togok. Wong togok beto digugu, kadang iki rombongan pancen ora kompak. Kaya niku mawon. Panjenengan niku ora ngerti. Ketaman tumbak lakak-lakak guyu ketaman pater mesem-mesem bujeng. Ketaman bedil judi. Iku panjenengan. Ratu-ratu pabrik negara. Ora ana apa-apa nek kadegane panjenengan. Bagus Sawito Gotku jajan matur suwun seket. Masuk. Kowe mlebu kotak Kamal ora? Kotak Kamal siapa? Kamal Gairah. Jariah. Oh iya. Usaha-usaha repot. Panara Raja siapa? Sadat Penata siapa? Tapi Cindebang siapa? Boten-boten apa-apa kali panjenengan. Yen kaya ngono bagus Sawito. Rampungane ing aku. Nggih, cara kula wong lanang jantane kaya niku. Wong lanang sing wong lanang jantan iku kaya niku. Nyonyong dhewe kaya kowe kok kepengin ngoli bocah kae. Apa bae tak lakoni. Apa bae tak lakoni. Bodal badhe tak lakoni. Kok baru dipus. Bodal badhe tak lakoni. Cak karo sedulur dadi lakoni kok. Wong sing penting nang bae maneh kok.
Gurmen atau ngomong dewek malah kesuh. Apa ngadu? Pahaman banget. Nanti main-main jeruk utak kalau kamu. Oh, tak balas ya. Cara kula kaya niku mawon. Lanang pada lanang. Bangga-banggane wong lanang ki nggih bisa ngrebut kanthi jotosan. Kuwi bangga wong lanang. Kuwi nyanggar wong sifat. Benar. Itu jenenge wong lanang cemen. Rampung ae. Ya calone rame mendu sisan kedotok ben ngono. Lombene boleh ngomong Yang kan soli 50 iki. jujur. Yang men sisan gawe. Bojo wis 40 wis lilik-lilik kok wadon bae. Lumbe. Yang bener iya ya. Ya iya kena itu. Rono rampung. Tidak melu sajen barang. Kira-kira menang apa ora? Menang yang ngono, ora yang ngono. Bebas. Bebas. Bulanan ana tetembungan sedumuk bathuk sing nyari bumi. Yo yo. Lah meniki Sedumuk bathuk. Wong lanang rebutan wong wadon. wadon siji direbut 100 lawe negara. Rebut 100 lawan negara Iya. Oke, jadi tonton kayak apa? tonton gara-gara apa? Abe sing melu sayembara yo. Ayo Sadatwati rebut yo.
gonjing kumaludu kuntur ketuk kumaludu kuntur ketuk omah kang jala niki wah durung swagonku pacak baris ana satriya bagus ngembang bawang sapa nakon kelawan aku Raden Sadar Penantas Sadar Penantas kadangan omen Alendra saka negara Tamang gantungan Prabu Lingsang Paradewa dari takon kowe sapa kesete Gustiku Prabu Yeksadewa Tumenggung Candra geni aku Tumenggung Candra geni karepku sabiyantung lawan Gustiku Prabu bakal melu sayembara supaya Gustiku Prabu bisa kasumbatan bab lawan Sadapati kena melu sayembara yen bisa nyempang bau kiwa tengene Raden Sadar Penantas kepala bocah mung sak kepel gede lakon tanding kelawan Candra gede Sumbyor Pandango di Margoleno Mari aku singkang kedene apamu Pak Sugih kendel bondo ani tibane tangan kula